Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'alif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'adalina bi barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, mungkin sampun wong sawangsul dipun terangaken kalian Bapak Lutfi mengenai ziarah. Ziarah niku insyaallah bijang Sabtu. Padahal binjang Sabtu niku nek kula hitung saking istirahat kula kudu mboten oleh bicara niku nembe seminggu. Nah terus mengke teng Purwodadi niku kula dijaluk ceramah. Waktu ziarah niki mengke nginepe teng satu dusun teng ini Purwodadi. Mergo mengke tiyang kampung slametan sedoyo. Badhe njamin jenengan niku slametan wong sak kampung. Istalune pengajian kula kangen ngisi ngaji teng riko. Iki wingi ana sak bangka pengker lo datang Purwodadi jamah saliliah niku tasik sekedik kula isi ngaji sepisan barengaten terus rombongan nenten dua bis biat teng Tulungagung, rombongan malih biat teng Tulungagung mirengaken pengaosan kula sepindah. Bismillah badane niku nyuwun kula isi malih mbinjing sambil ziarah kubur, lajeng pengen sami istirahat, lajeng kula mengke ngisi ngaji teng riko sedalu. Injengipun nerusaken perjalanan. Terus bidalipun mengke antawis jam 7 dateng makame Mbah Ye Wahab. Ulama-ulama sak tambah beras niki mengke dijamak. Wis berangkat. Insya Allah mungkin mandek wonten Bluro. Wonten Bluro niku wonten Sunan Pojok. Sunan Pojok niku wonten sebelah Masjid Bluro. Niku mantu putu kali Sunan Kudus. Terus mantu ni Sunan Kudus neng pun putu. Ajeng terus mengke datang ingkang pengen pirsani niko nggih film Joko Tarub niku sampun wonten Purwodadi wonten prapatan jenenge prapatan Ngantru niku kira-kira 7 kilo saking kota Purwodadi niku nganan mungkin enten desa jenenge Desa Tarub. Desa Tarub niku nganan berarti ngalor. Saking Desa Tarub niku enten makom niku namung setunggal. Biasane makom kusuk jejer kalih. Makome sing mlebet teng jero ni gedung niku namung setunggal.
niku makomi Ki Ageng Tarub. Mergo desa niku desa Tarub, dadi Ki Ageng niku disebut Ki Ageng Tarub. Niku nek ngalur terus nika enten Sendang, kira-kira 3 kilo. Saking Ki Ageng Tarub niku enten Sendang, sing biyen Sendangku kanggo adus widodari niku. Yeah. Terus akhirnya enten widodari sing kecekel situ, jenenge Nawang Wulan. Akhirnya pun dirabi kalian niki Joko Tarub niki. Nah, Ki Ageng Tarub niku asmane Sayyid Ibrahim. Namine Sayyid Ibrahim. Sayyid Ibrahim niki putrane Maulana Malik Ibrahim sing teng Gresik. Teng Gresik niku wonten Maulana Malik Ibrahim. Niku bapake Sayyid Ibrahim sing karane Ki Ageng Tarub. Terus Maulana Malik Ibrahim niku putrane Zainul Barokat. Yenu Barokat niki sederek kalian Maulana Ishak, sederek kalian Ibrahim Samarkandi. Ibrahim Samarkandi lajeng Maulana Ishak terus Zainul Barokat. Nggih sane jenengan ngertos nggih. Jluntrunge Wali Songo ku ya apa ngoten. Di Sayyid Ibrahim niku Ki Ageng Tarub niku dhisik munggah bapake jenenge Malik Ibrahim. Malik Ibrahim bapake jenenge Zainul Barokat. Zainul Barokat niki putane Sultan Aulia Jamaluddin Husain Kubro. Sanes Jamaluddin Ahmad ning Jamaluddin Husain Kubro tiang riki ngarani Jumadil Kubro. Mungkin sambil kula terangaken sifat-sifate wali ning kula alon-alon ngeten mawon. Teng riki istilahe Jumadil Kubro. Jamaluddin Husain Kubro ki satu riwayat Jamaluddin Husain Kubro niku makame tengene Al-Baqi' Madinah. Makame teng Baqi' Madinah. Sejarah teng Indonesia niki makame teng Troloyo. Teng Troloyo, Trowulan nganan ngidul ya. Niku nggih Jumadil Kubro Jamaluddin Husain Kubro. Niku saking Kanjeng Nabi pun turun 12 nggih. Sampun turun 21. Jamaluddin Husain Kubro niku putane Ahmad Imam Basyah. Ahmad Imam Basyah putane Amir Abdillah Khan. Niku julukane Sahingsah. Putane Abdillah. Putane Alwi. Putane Muhammad Sahibul Mirbat. Putane Ali Hali Kosam. Putane Ali Alwi. Putane Muhammad. Putane Alwi. Putane Abdillah.
putrane Ubaidillah, putrane Ahmad Al Muhajir. Ahmad Al Muhajir niki tiang sing pertama kali hijrah tengene Yaman teng Hadramaut. Nalika niku Irak diserang kalian paham bid'ah. Nah, satu-satunya tiang sing nyekeli paham ahlu sunnah wal jamaah niku Sayyid Ahmad. Sayyid Ahmad niki satu-satunya orang yang kukuh nyekeli paham ahlu sunnah wal jamaah. Padahal waktu niku Irak pun diserang kali paham Syiah. Saat ini jenengan pun berso piyambak tengene radio, teng surat kabar, ya teng televisi, televisi. Ini kan rangaken paham Syiah, paham Syiah. Enten paham Khawarij, enten paham Murjiah, enten paham Kilabiyah, macam-macam. Niki akhirnya ahlus sunnah wal jamaahku terjepit. Akhirnya pun Sayyid Ahmad niki hijrah. Hijrah menyelamatkan paham ahlus sunnah wal jamaah teng Hadramaut. Hadramaut tengene Tarim, Hadramaut Yaman. Bah teng riko penjengane nggih ngumpulaken umat-umat Islam niku dididik. Dididik Islam di dalam paham ahlus sunnah wal jamaah. Akhirnya pun muncul dari Hadramaut niku ngoro ulama, fuqaha, auliya. Sing paling kadah wali-wali niku muncul saking Hadramaut. Saking Hadramaut Yaman. Mila sampai sepriki niki pahami tasik mulus teng Yaman nih. Siji kali paham teng Mesir, tane sampun campur. Teng Mesir niku sampun bebas paham. Menawi wonten Yaman niki tasik murni nggih. Ahlus sunnah wal jamaah. Niki sampai nurunaken pinten sampai Jumati Kubro sampai Sunan Ampel. Dipun hitung mulai saking Ahmad Al Muhajir. Niki dihitung hiji, loro, telu, papat, lima, enam, pitu, wolu, songo, sepuluh, sebelas, rolas, telulas, empat belas. Sunan Ampel niku pun turun 14 saking Ahmad Al Muhajir niki. Lah Ahmad Al Muhajir niku dateng kanjeng Nabi isih turun pinten 10 nggih. Hitung saking kanjeng Nabi pun turun 10. Saking Ahmad Muhajir dateng Sunan Ampel turun pinten niku wau? Nun 14. 14 ditambah kali 10. Nggih. Ini Sunan Ampel niku tengahnya Nabi niku pun 24. Nggih. Pun turun 24. Dan sakniki enten Sayyid, enten Habib ngaku turun 24 niku berarti barengane Sunan Ampel. Barengane Sunan Ampel. Ahmad Al Muhajir niki bin Isa Al-Basori bin Muhammad An-Naqib bin Ali Al-Uraidi bin Ja'far Shadiq jenenge Abdillah bin Muhammad Al-Bakir bin Ali Zainal Abidin bin Husain. Husain putrane Sayyidah Fatimah kali Sayyidina Ali putrane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mengke ceritane Joko Tarub niku, Joko Tarub, Ki Ageng Tarub.
Niki pun turun selawi. Saking Kanjeng Nabi pun turun selawi. Dikaleh Sunan Ampel ku saundak. Saundak. Turun selawi. Lah Ki Ageng Tarub nuwun sewu. Ageng Tarub rabi kaleh widodari niku. Gadah putra tiga. Dah putra tiga akhirnya widodari ku nemu selendangi. Niki selendangi ku selendangi ku didelikno. Kali Ki Ageng Tarub ku didelikno. Kalau didelikno gak iso balik teng swarga. Gak iso balik. Akhiripun sampai di anak tiga. Di anak tiga niku wedok kabeh. Nomor siji jenenge Nawangsih. Nomor loro jenenge Nawangsasi. Nomor telu jenenge Nawangwulan. Nawangsih, Nawangsasi, Nawangwulan. Terus Nawangsih niki dirabekno oleh Lembu Peteng. Nuwun sewu Lembu Peteng. Jenenge pangeran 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 nek nganggo tembung lembu. Niki turunan Majapahit. Ngapane nganggo jeneng Kebu? Kebu Kenongo, Kebu Kanegoro, Kebu Kebu niku turunan Mataram. Ini nganggo tembung kebu, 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 termasuk kebuan. Ini turun Mataram. Nek lembu, lembu, ini ku keturunan Majapahit. Lembu Peteng ini ku biyen jenenge Bundan Kejawan. Bundan Kejawan. Niku putrane Brawijaya kelima. Brawijaya kelima niku sakit sanget ga iso waras. Jarene pujangga bisa waras nek rabi wong desa. Rabi wong desa rupane elek. Padha raja niku mesti putri-putri raja. Sing pertama Majapahit niku mendhet bojo saking putri Cempo. Cempo niku Kamboja ngriku. Jenenge anu putri putri Cempo sing sing pertama garwane sinten Brawijaya niku. Jenenge Martaningrum. Martaningrum niku niki saking saking putrine raja-raja. Terus kaping kalih niku saking Cina putri raja, kaping tiga saking Begelen Magelang, kaping papat saking Cina malih. Nggih, Cina malih sing gadah putra Raden Patah. Sing Cina sing dhisik gadah putra Alio Damar tengene Palembang. Nah, sing saking Begelen niku gadah putra kalih. Putra kalih niku jenenge Lembu Kenongo. Lembu Kenongo niku alias Joko Tole. Joko Tole sing manggone ning Madura. Sing makame tengene Pamekasan, Sumenep, teng Sumenep. Terus gada adik jenenge Lembu Kanigoro. Lembu Kanigoro niku dadi Betara Katong tengene Ponorogo. Betara Katong Ponorogo niku adike Joko Tole. Siji ning Madura, siji ning Ponorogo.
Mane sampean delok wateke padha. Ponorogo senenge nganggo udeng-udengan, nganggo kaos lorek. Loreke malang, celanane komprang. Madura nggih ngoten sami, nggih. Sing Madura niku jenenge Lembu Kenongo alias Joko Tole. Sing Lembu Kanegara niku tengene Ponorogo Bathara Katon. Terus kangro sing nomor 5 saking desa. Wong desa. Nah, kok abin desa jarene bujangane lorone gak bisa waras. Nek ora rapi wong desa niku. Wis desa rupane elek ngoten. Jenenge mawon apik wandan kuning. Jenenge wandan kuning. Lah wandan kuning dirabi kali Brawijaya kelima oleh 10 dino lorone waras. Mbah saking pinter gawe jamu we. Wong Jawa, wong desa. Akhire gadah anak, anake disebut Bundan Kejawan. Lah Bundan Kejawan iki terus akhire bareng wis dewasa lelono sampai dumugi Purwodadi. Saking ngriki Majapahit ngriki lono sampai Jawa Tengah. Wonten niku pinanggih kali Ki Ageng Tarub niku wau. Dipek murid kali Ki Ageng Tarub. Nggih. Dimong dipelajari ilmu Islam. Padahal Majapahit niku tasik Buddha. Tasik Buddha. Akhiripun terus mlebu Islam. Nggih, dipelajari ilmu, akhiripun dipek mantu. Dipek mantu oleh putrane sing pertama jenenge Nawangsih. Nggih. Nawangsih. Nggih, Lembu Peteng mengke badane saking sariane Ki Ageng Tarub teng sariane Lembu Peteng niki. Sandinge ngoten, nggih. Kira-kira gang sak desa niku enten sarian jenenge sariane Lembu Peteng. Ingkang sakniki tasih tengah-tengah dibangun. Dibangun luas nggih. Taun wingi sampun dipageri rata, sampun mulai damel tempat peristirahatane para ziarah. Wonten ngriku dengan sabdane Lembu Peteng biyen niku padahal Purwodadi niku susah air. Banyu niku golekane angel. Niku disabdo niku metu sumure 1000. Sumur 1000. Ngejejer-jejer itu sumure niku. Jare juru kunci niki jumlahe 1000 yai. Tapi liyane dibuntu niku sing diurupi 300 gangsal. 25 sumur niku sing diuripi sumur niku. Lah terus Nawangsih niku gadah adik jenenge Nawangsasi. Nawangsasi. Terus Nawangsasi niki digarwa kalian Joko Kondar. Joko Kondar, Aryo Joko Kondar. Aryo Joko Kondar niku sing duwe anak jenenge Sayyidah Iroh. Terus Sayyidah Iroh niku digarwa Sunan Bonang Tuban. Nggih. Sayyidah Iroh. Saman delok berarti Sunan Bonang kalih Joko Taru pernah nopo. Joko Kondar niki mantune Joko Tarub. Dua anak jenenge Iroh. Berarti Iroh niku kali sekalian Ki Ageng Tarub berarti mun mbah nggih mboten. Mbah. Di Sunan Bonang niku tengene Joko Tarub niku ngembah. Mbah. Iki pernah putu, putu mantu.
bantu kalian Ki Ageng Tarub Joko Kondar. Terus Joko Kondar niki gadah Mbak Yu, gadah Mbak Yu jenenge Maduretno, gadah jenenge Maduretno. Lho Maduretno niku digarwa kalih Raden Santri. Maduretno digarwa Raden Santri. Raden Santri niku kakange Sunan Ampel. Sing jejuluk Raja Pendhita teng Gresik niku lho taun wingi tasih emut. Taun wingi pengen kula jak nggih teng Gresik teng lore kulone alun-alun. Nggih, lore alun-alun nggih. Niki enten jenenge Raja Pendhita utawa Raden Santri. Dah niku kakange Sunan Ampel. Ampel niku oleh wong wedok jenenge Maduretno. Terus Maduretno niku kalian Joko Kondar niki putane Aryo Briben. Aryo Briben niku putrane Aryo Galuh. Aryo Galuh ku putane Randu Kuning. Randu Kuning putane Aryo Mentaun. Aryo Mentaun putane Aryo Banjaran Sari. Aryo Banjaran Sari putane Mundiwangi alias Raja Siliwangi Pejajaran. Raja Siliwangi Pejajaran. Ya Pejajaran niku kerajaan barengan kali Majapahit sing dhisik Pejajaran. Nah, terus Aryo Briben bapake Maduretno niku gadah adik jenenge Aryo Tejo. Aryo Tejo niku gadah putra jenenge Candrawati alias Ki Ageng Manila digarwa Sunan Ampel. Sunan Ampel. Terus niku gadah adik jenenge Raden Sakur. Raden Sakur niku dadi bupati jenenge Wilotikto. Gadah anak Raden Sahid Sunan Kalijogo. Bulet. Sunan Kalijogo. Nggih. Itu kok ditulis mawon. Anu ki nek pengen anu ya disusun sing apik difotokopi. Nggih niki wong sekedar anu dhisik cerita dhisik. Kira mengkira badhe ziarah teng Ki Ageng Tarub pas soalé. Terus Ki Ageng Tarub oh sing pertama putane jenenge sinten? Nawangsih niku dirabi kali Lembu Petang. Nggih. Putane Brawijaya kelima. Terus sadie jenenge Nawangsasi dirabi kalian Joko Kondar. Joko Kondar kalian Nawangsasi duwe anak jenenge Iroh. Iroh dirabi Sunan Bonang lho. Iroh dirabi Sunan Bonang. Bon niki nek kula citane Sunan Bonang ku teko Madura niki mengke. Niki kae sedaya critane Joko Tarub. Asing nuwun sewu mengke bakdo saking Lembu Peteng. Niku nggih sinten Nawangsih nggih. Nawangsih niku jeneng Jawa. Jeneng Arabe jenenge Sarifah Sufiyah. Namine Sarifah Sufiyah. Sarifah Sufiyah to soleh Lembu Peteng. Niku kagungan putra jenenge Ki Ageng Getas Pendowo. Ki Ageng Getas Pendowo alias Ki Ageng Kentos. Ki Ageng Kentos.
sana kidalang kentos niku. Ini kan enten kidalang kentos yang rambut itu. Iki Ki Ageng Kentos utawi Ki Ageng Getas Pendowo. Nah, niki manggilnya tengene Kota Purwodadi. Wonten Kota Purwodadi. Ki Ageng Getas Pendowo gadah putra jenenge Sayyid Abdurrahman. Ki Ageng Selo. Ki Ageng Selo dadi rute mengke batas saking Ki Ageng Tarub dan Telembu Peteng terus liwati perapatan malih ngiri niki dateng Ki Ageng Selo. Dene Ki Ageng Selo soale manggon ning desa jenenge Desa Selo. Desa Selo. Tengriku wonten potone raja-raja Mataram mulai dari raja pertama sampai sakniki. Niki enten potone tengene makame Ki Ageng Selo. Sak tulisan-tulisan silsilai wonten. Ki Ageng Selo sing sejarahe nyekel bledek. Nyekel bledek. Lajeng bledek niku dicancang tengene wit jenenge wite kula lali mengki sampean takon tengarepe makam niku sisih kiri pojokan ngoten enten wit sing ben kanggo nyancang bledek wit niku sadi kantun terubusan-terubusan ngoten terubusane wite sing asri pun mboten enten terubusane ngoten. Jadi witir pun mboten enten saking pangkale niku tukul kuwatah. Niku penziarah diperkenankan amek pitung lembar. Kangge nopo kangge tombo sakit nopo mawon. Nggih. Nggih, sama name. Tapi aja dibrondoli. Wes sampean brondoli. Lah sing kula ajaib niku wong ziarah sak mono kae padha amek kok gak entek godhonge. Godhonge kok mboten entek. Niku mendhet pitung lembar tapi nek sing nakal ya sampe kathah lembar. Mboten diitung. Nah niki Ki Ageng Selo. Terus Ki Ageng Selo niku gadah putra jenenge Ki Ageng Anis Ngelawian Sulu sing sakniki kapane hol rame niku. Nggih. Niku terkenali teng niku Habib Anis. Habib Anis niku rame hol. Niku sing hadir niku kuwatah ulama-ulama saking Hadramaut niku sami hadir. Habib Anis Ngelawian Solo kapan-kapan mengki ngriko. Ajeng Habib Anis niki kagungan putra jenenge Ki Ageng Pemanahan. Nanti pireng ya, Pak. Ki Ageng Pemanahan. Terus Ki Ageng Pemanahan ku gadah putra jenenge Syekh Abdurrahman alias Suto Wijoyo. Pir Sutowijoyo. Nate pir nggih. Sutowijoyo alias Mas Ngabai Loring Pasar. Mas Ngabai Loring Pasar Sutowijoyo anak angkate nggih Prabu Hadi sapa? Joko Tingkir niku lho. Nggih. Nggih. Nggih, niku Hadi Wijoyo. Ngeten? Hadi Wijoyo. Hadi Wijoyo alias Joko Tingkir, Sultan Pajang. Sultan Pajang. Ku Joko Tingkir niki kagungan putra angkat Sutowijoyo. Gadah putra-putra piyambak jenenge Sayyid Abdul Halim. Jenenge Syed Abdul Halim.
Lah Joko Tingkir niku jenenge Sayyid Abdurrahman. Abdurrahman gadah putra Sayyid Abdul Halim alias Pangeran Benowo. Pangeran Benowo. Nah, terus Syekh Abdurrahman alias Sutawijaya niki nalika dadi anak angkate Joko Tingkir Sultan Hadiwijaya niku dikongkon ngalahno Arya Penangsang. Arya Penangsang niku teng Jepara. Arya Penangsang niku murid kesayangane Sunan Kudus. Arya Penangsang putrane Sultan Trenggono Demak. Sultan Trenggono niku putrane Raden Fatah. Raden Fatah Raja Demak gadah putra Trenggono. Trenggono gadah putra salah satunya jenenge Arya Penangsang. Terus niki gadah putra malih jenenge Sunan Mukmin. Niki Sunan Mukmin niki manggon niku cedhek kalian Syekh Jangkung mengke. Oh, makame niku tengene Sukolilo Pati. Terus gadah putra malih sing digarwa kalian Joko Tingkir. Gadah putra malih jenenge Ratu Kalinyamat. Bon, niki mengke sing kula sebut niki mengke diparani. Ratu Kalinyamat niki digarwa kalih Sultan Hadirin. Sultan Hadirinku saking Kamboja. Saking Kamboja kerajaan Cempa. Saking Kamboja. Lho niki bareng dipek mantu kalih Trenggono nggih. Duleh Nurati Kalinyamat niki akhirnya dadi sultan, dadi ratu. Ganteni Trenggono. Ganteni Trenggono. Lah, niki jenenge anak mantu. Joko Tingkir nggih mantu tapi dadi sultan Pajang. Orang ganteni Trenggono mboten. Sing ganteni Trenggono niku jenenge Sultan Hadirin. Para bapak, Arya Penangsang niku anak lanang. Kok ora diangkat dadi ratu? Sing diangkat dadi ratu kok mantune, ngoten lho. Cara sampeyan ya napa, Pak? Nggih. Niku nek bangsane kiai gak apa-apa. Nggih. Sing diangkat dadi mewakili mantune gak apa-apa, kaya lir boyo niku. Sing ganteni Mbah Abdul Karim ku mantune Mbah Marzuki. Mbah Makhrus Ali ku mantune. Gak apa-apa nek kiai. Niki jenenge kerajaan. Anake gak diangkat dadi ratu. Sing jenenge Arya Penangsang niku. Sing diangkat dadi raja malah mantune jenenge Sultan Hadirin. Akhiripun terus utusan pembunuh. Sultan Hadirin dibunuh atas perintah Arya Penangsang. Arya Penangsang niku sing digdaya duwe jaran sing digdaya jenenge Jaran Rimang. Jan timang ku digdaya rupane ireng jarane lanang. Jan timang wis pendek nek numpak niku jarane digdaya Arya Penangsang digdaya. Nah, bareng Sultan Hadirin niki dipateni kalian Arya Penangsang. Terus ratu nih jenenge Kalinyamat, bojone jeneng Ratu Kalinyamat. Niki terus lungo tengene alas jenenge Donorojo. Donorojo niku daerah Bangsri, daerah Pak Ton.
Pak Sultan Abdul Hadi niku nggih. Darah Mbah Sri. Teng Donorojo niku tapa muda Sinjang Rikma. Nggih. Tapa muda. Tapa ya ngene kok jenenge tapa. Muda. Muda. Niku nek cara ketoprak muda mlejet. Cara lakon ketoprak muda mlejet. Lho ning ngalas kok tupa muda mlejet kuwi ora didoleki bocah ngendhan. Ora didoleki cah ngarit. Niku muda ku tegese muda pakaian keraton. Ora macak ratu ngono. Tapi macak-macak biasa. Macak biasa. Sinjang rikma, sinjang nganggo sewek. Sewek rikma ku rambut. Dite rambuté saking panjang ku kena kanggo sewekan. Panjangnya rambut. Tuku niku sampai pirang tahun kok sampai rambuté dadi koyo sewek. Terus akhirnya disambangi kalian Joko Tingkir. Sultan Hadiwijaya sambangi. Bani sambangi karepe Joko Tingkir kongkon neren leh poso. Oleh topo kongkon neren. Ning Ratu Kalinyamat muni aku gak leren soko topoku nek durung keset karo rambuté Arya Penangsa. Jadi ora gelem leren sako topone nek durung keset, ngerti keset Pak nggih. Nggih. Durung keset nganggo rambuté Arya Penangsang. Arepun Joko Tingkir kundur utusan Sutawijaya. Sutawijaya anak angkatene wau. Sutawijaya putane Ki Ageng Pemanahan. Ki Ageng Pemanahan putane Ki Ageng Anis. Ki Ageng Anis putane Ki Ageng Selo. Ki Ageng Selo putane Ki Ageng Getas Pandhawa. Ki Ageng Getas Pandhawa putane Lembu Peteng. Lembu Peteng mantune Joko Tarub. Ki Ageng Tarub. Nah, Sutawijaya nganggo taktik. Ngerti mestine dikandani kali Joko Tingkir pengapesane. Wong biyen ku digdaya kaya apa mesti duwe pengapesan. Pengapesan, pengapesane kadigdayane Arya Penangsang, pengapesane jaran rimang iku nek nglangkai kali. Nek sampe nglangkai kali mesti kalah. Mulane ambek Sutawijaya satemene kadigdayane sik digdaya Arya Penangsang. Atik dayane. Tapi jarane ngoten. Nggih. Jaran kan gak duwe akal. Nggih. Jarane gak duwe akal. Gagak rimang ku jenenge jarane. Gagak rimang rupane wireng darane gagak mergo jarane ireng. Digdaya jaran. Lah Sutawijaya nggawa jaran wedok. Lah gagak rimang ku jaran lanang Sutawijaya nggo jaran wedok. Niku nggudha saka etan kali digudha. Dadi bolak-balik bokonge jaran ku didhepno ngulon bokonge jaran. Be ditumpaki ngono ditumpaki wis Sutawijaya ngledhek ngono ngledhek. Lah bokonge jaran ku bolak-balik didhepno ning jaran timang mawon. Jaran riman ku gregeten wong jaran lanang. Lanang terus jaran wedok, wis digodho terus. Arya Penangsang nantang, ayo nek wani nglangkao kali, ngono. Sutawijaya yo nek wani melangkao kali yo ngono terus. Nggih. Akhire sing digodho duduk wonge tapi jarane. Jarane iku digodho kali jaran wedok ono mekal mekol mekal mekol akhire jarane jaran gagak rimang kebelet
kebelet langsung nyabrang kali. Lah iki pengapesan nih wis nyabrang kali, baru nyabrang kali pun ilang katigdaya nih Arya Penangsang ditugel gulu nih nggih. Kalian sinten? Kalian Sutawijaya. Sutawijaya akhirnya Sutawijaya niku diparingi hadiah, diparingi hadiah tanah Mataram. Tanah Mataram tengene Solo. Dihadiah tanah Mataram. Akhirnya Sutawijaya menjadi Raja Mataram yang pertama. Betane Arya Penangsang. Nah niki kene apa sing Nusti Raja kok anak-anak angkat kok mboten anake dhewe. Anake dhewe jenenge Sayyid Abdul Halim alias Benowo. Ini kali Joko Tingkir mboten pareng ngurusi keraton. Tapi diperintah ngurusi agomo. Ngurusi agomo. Tegese terus pun dikongkon dadi kiai. Ora oleh dadi rojo. Dadi rojo. Mengki para bapak jenengan kumengki kolojak. Tengene sing nurunaken rojo-rojo. Beki saman delok nggih. Delok agungi kaya ngono padha-padha putrane Rasulillah. Sing dadi raja mbek sing dadi ulama, mengki saman delok nggih. Mengki nek badhe kondur saking pundi ziarah, mengki kula terangaken malih. Perbandingan barokah nggih. Rejone sing dadi ulama kaya dene Sunan Ampel, Sunan Bonang, Sunan Derajat, terus yang tengene Madura niki, tengene Sunan Kudus, Sunan Muria, niku rame nih mboten karuan. Kene napa sih niki podo-podo sayid, podo-podo ulama, kok ora pati rame tenang. Makanya jangan sakit bandingakan, ngene iki antarane rojo kali ulama itu. Ini kanjeng Nabi dawe itabiul ulama fa innahum surujud dunya wa masabihul akhirah. Mboten enten itabiul umara niku mboten enten. Itabiul ulama. Mulane Joko Tingkir putrane sing jenenge Abdul Halim niki mboten pareng ngurusi rojo kerajaan. Mboten enten terusi kerajaan Pajang niku mboten enten. Di begitu kerajaan Pajang niku ambruk, niku ganti kerajaan Mataram. Terusane mboten enten. Niki lajeng Benowo niku terus gawe masjid, gawe pondok. Dimulai saking kulon, saking Magelang, Temanggung niku jenenge enten Paraan. Niku nggih Benowo niku. Dadi Benowo dikongkon parek ning nggone Gusti Allah. Kongkon parek ning nggone Gusti Allah, parek iku cedhek. Akhire marek Gusti Allah dadi kiai terus disebut Ki Ageng Paraan. Paraan. Niku bareng mun gawe pondok, gawe masjid, santrine dadi Benowo pindah, wis iki nggonono terusno perjuangane pindah teng Demak. Teng Demak dadi pindah malih teng Surabaya. Surabaya niku enten to jenenge anu Benowo, Kecamatan Benowo. Teng riko nggih enten makome, makome Mbah Benowo, Sayyid Abdul Halim. Nggih ngoten model gawe masjid, gawe pondok dadi santrine kon nggone tinggal ngalih malih. Nggih. Terus enten malih tengene Tulungagung. Nggih ngoten niku. Mulah ngalih dadi pondok santrine dadi kon nggone ngalih malih. Leh nyebar agama modele kuwi ngoten. Mulane Benowo niku makame kathah. Tengene Demak enten
teng Tulungagung Bedalam menten, tengene Surabaya wonten, tengene Magelang nggih wonten. Nuwun sewu para bapak teruse mengke njenengan. Sultan Mataram pertama niku wau Sutawijaya alias Abdurrahman. Niku gadah putra jenenge Pangeran Pringgalaya. Gadah putra jenenge Padu Sinarso. Dhe putra jenenge Pangeran Darpa Sutapa. Gadah putra malih jenenge Kiai Nalajaya. Perungkut Ponorogo. Terus gadah putra jenenge Harun Basyariah Sewulan. Sewulan Madiun nggih. Niki sing gadah putri digarwa kalih Mbah Hasyim Asy'ari nggih. Mbah Hasyim Asy'ari Jombang. Niki Sewulan Madiun. Niki terus sing gadah putra malih nggih. Jenenge Nyai Imam Santri mergo digawa kalih Kiai Santri. Terus Nyai Arfiyah Awal. Kiai Arfiyah Awal mojo dhuwur nganjuk. Kiai Arfiyah mojo dhuwur nganjuk. Niku terus gadah putu jenenge Ali Imron. Ali Imron niku sing gawe pondok pesantren Mojosari Nganjuk sing pertama. Terus niku turun temurun di pondok teng Langitan. Langitan. Sampai sana ini pondoknya dicepeng kali Abdullah Faqih Langitan. Oh niku turun saking Ki Ageng Pemanahan niku. Niku perlu sangat loh Bapak ngawruhi ngaten iki perlu sangat. Terus kula terusaken. Sing badhe kita ziarahi malih badane saking Ki Ageng Getas Pandhawa mengke dateng Sukolilo. Sukolilo niku daerah Pati. Niki mengke mampir dhisik teng kakange dhisik. Sukolilo niku nggih dijuluki Pangeran Santri. Pangeran Santri alias Syekh Jangkung alias Syekh Saridin. Menawi jenengan sering ngrungono ketoprak lakone Syekh Saridin. Syekh Saridin Syekh Jangkung niku manggone teng desa Landoh. Desa Landoh sing biyen duwe kebu sing sakti diarani Kebu Landoh. Nggih. Kebu Landoh. Lah kebu niku bareng disembelih getihe niku mili tengene banyu teng kali. Getihe niku diumbi kalih kul akhire dadi kul buntet. Nggih. Niku nek sampean sai ditembak diapakno gak tedas niku. Mungkin ini saban kuku saban takon juru kunci. Si enten pak kul buntet ya. Kul buntet. Nah terus ke bulan doh itu nek diirisi ngoten sak cuwil sak cuwil. Sak cuwil niku regane awis niku eketan juta sak cuwil. Loh aneh kulite ke bulan doh niku wulu niku si iso modot. Ulu ning kebulan do. Iki sak menten mon sak kuku ngate sak jempolan tangan saban sai. Wis pendek gak tedas senjata tajam. Niku apa saiki ji ono apa gak. Mulane biyen niku wong sakti-sakti saman delok ning film-film Joko Tingkir, Joko Tarub koyo ngono hebate. Oh yo cekelan. Lulangi kebulan do. Yo tik toyo. Nah, niki sinten Syekh Jangkung Raden Santi sing duwe kebulandoh niku sinten? Nggih.
Niki mengke akhirnya sejangkung dipek mantu kali Raja Mataram, Kerajaan Mataram. Lo sejangkung niku putrane Sunan Muria. Sunan Muria niku jenenge Umar Said. Umar Said rabi kali adike Sunan Kudus. Adi Sunan Kudus ku jenenge Sujinah. Sujinah rabi kali Umar Said duwe anak Syekh Jangkung. Ya mengke sampean klojak tengene Syekh Jangkung lagi. Lah Umar Said iku sinten? Sunan Muria. Sunan Muria iku jeneng Umar Said. Niki garwa kali Sujinah adi Sunan Kudus. Lah Umar Said iku putrane sapa? Putrane Sunan Kalijogo. Putrane Sunan Kalijogo. Ibu niku jenenge Sayyidah Saroh. Sayyidah Saroh niku sinten putrine Maulana Ishaq. Ma Ishaq niku dulure Sayyid Ibrahim Asmara Konti. Dulure Ma Ishaq niku kawin nggih. Kawin tengene pundi niku tengene Aceh gadah putra jenenge Abdul Qadir. Gadah putra jenenge Sayyidah Saroh. Sayyidah Saroh Abdul Qadir. Sayyidah Saroh digarwa Sunan Kalijogo. Kalijogo putane Bupati Tuban Wilotikto. Nah, terus si Abdul Qadir iku dadi Sunan Gunung Jati. Sunan Gunung Jati Cirebon. Sanes Sharif Hidayatullah sanes. Sharif Hidayatullah niku nggih Sunan Gunung Jati tapi sing dadi raja. Sing dadi raja Cirebon, raja Islam. Sunan Gunung Jati sing niki mboten kersa dadi raja diwehno ning ngene Sharif Hidayatullah. Terus manggone ning Gunung Sembung. Sebelah Sayyidatullah ku enten gunung, munggah teng gunung niko, enten makami Sayyid Abdul Qadir. Nah, Sayyid Abdul Qadir ku di putra kalih. Si jine jenenge Sharifah Sufiyah. Nomor loro Abdul Jalil. Abdul Jalil niku dadi Syekh Siti Jenar. Siti Jenar. Mengke sampean klojak tengene saya Siti Jenar. Nggih. Siti Jenarku si Abdul Jalil putane sinten niku? Si Abdul Qadir Sunan Gunung Jati. Lah Sharifah Sufiyah niku dadi garwane Sayyid Qasim alias Sunan Derajat. Sunan Derajat niku putane Sunan Ampel. Gadah putra malih jenenge Abdullah Faqih Syihabuddin. Dudu Abdullah Faqih Langitan, dudu. Abdullah Faqih Syihabuddin. Nggih. Abdullah Faqih Syihabuddin niku jejuluke niku Ki Ageng Pengging. Ki Ageng Pengging niki makame tengene Butuh Pelupuh Seragen. Seragen niku nganan nggih. Terus nggih ngiri jurusan Purwodadi enten kecamatan Pelupuh mlebu desa jenenge Butuh. Tengen iku enten masjid gaweane Ki Ageng Pengging se asli nganti sakniki. Nggih. Payone ngoten nganggo sirap. Tengen iku enten makome Ki Ageng Pengging kalih makome Joko Tingkir. Joko Tingkir. Tengriku enten getek. Getek Joko Tingkir sing biyen digudho kali Bajul niku. Nggih. Niku getheke sik wonten. Diade lemari kaca gedhe. Wong getek diade lemari ya gedhe lemarine. Nggih. Niku getheke sik wonten. Sigra milir sang gedek si
Nonggo bajul kawan dosa kang jakeni ing ngarsa miwahing pungkur sang gedhek lampah nyo alot. Apa itu alot? Suaranya alot pisan. Niku gigi wenten ge. Ya, jenenge sinten Ki Ageng Pengging. Niku jenenge Abdullah Faqih Syihabuddin. Terus niku gadah putra Syed Abdurrahman alias Joko Tingkir. Joko Tingkir di putra jenenge Pangeran Benowo. Pangeran Benowo ini kagungan putra nek sejarah Jombang nek enten papat putrane. Nek sejarah Lasem niku tiga. Lasem tiga, siji Sayyid Ali alias Sumo Hadinegoro. Sumo Hadinegoro nurunaken kiai sing ageng kalih Ki Abdul Qohar niki makame Tengampel Bluro. Nomor kali Mbah Ahmad Mutamakin. Mbah Ahmad Mutamakin Hajen, Hajen. Mbah Mutamakin sing wingi kita parani niku. Mbah Mutamakin Hajen gadah putra tiga. Siji Ahmad Hindro, Muhammad Hindro Kusumo. Sing makame lebih dipanggiaken tengene anu niko Gambiran. Niki sing ngulaken sampe tekan Kiai Sahal. Nggih. Nomor kali Alfiyah. Julukane Mbah Gudek. Gadah putra jenenge Mustajiroh. Niki gadah putra Ki Ageng telu. Siji Ki Ageng Sepuh Asnawi Kudus. Semulakan kiai ke sadarah Kudus Jeporo. Terus nomor kali Kiai Murtolo utawi Kiai Murtado. Kiai Murtado niku semulakan kiai ke darah niku Mbang Sri niku nggih sampai dumugi Pasuruan. Niku sampai saniki Kiai Ahmad Subadar Pasuruan niku. Terus Kiai Jailono Jailani niki sunaken Kiai-kiai Sarang termasuk Mbah Imam, Mbah Zubir, Mbah Mun niku Mbah Mun Zubir Sarang sampai sepanjang Ki Imron Hamzah sampai tulangan Ki Ali Masyuri nggih Gusali-gusali niku nggih niki saking Mbah Mutamakin. Asing nomor kalih jenenge Said Abdurrahman Malih alias Yang Sambu. Yang Sambu. Yang Sambu niku sing makome teng Lasem, mengke insyaallah kita parani. Yang Sambu sing nulaken putra-putra kiai daerah Lasem termasuk Mbah Ki Baitowi. Nulaken Ki Pasuruan, Ki Hamid Pasuruan, nggih. Ki Abdurrahim Lekok, Kiai Zaini Lekok. Nggih Lekok niki saking niku Yang Sambu. Tusaken kiai ki darah Nganjuk nggih. Sampai dumugi mojo dhuwur niku. Terus rayine malih jenenge Said Abdul Jabbar. Abdul Jabbar niku julukane nggih Sumo Yudo. Sing riyen jenengan sampun kula nate kelojak teng jojokan Tuban. Niku nurunaken Kiai Abdus Salam. Kadusanku pendiri tambak beras pertama. Kiai Abdus Salam pendiri pertama sing julukane Mbah Soehah. Mbah Soehah gadah putra 10. Nggih. Gadah putra 10. Sisane keturunane niki anu nggih kita Sumerapi niku tiga.
Sing sepindah Mbah Layina niku digarwa kali Mbah Usman. Kisah ngerubukan sandingi Purwodadi sing badi kita parani mengke. Makome Tenggedang niku. Sing makame dibangun Gus Dur wingine. Terus gak ada putra jenenge Nur Halimah. Nur Halimah niku digarwa kalih Mbah As'ari saking gerubukan Demak. Gak ada putra Mbah Hasyim As'ari. Nuraken Ki Wahid, Ki Wahid nuraken Gus Dur. Lajeng Nur Halimah niku gadah adik jeneng Ki Fadil. Ki Fadil ku nuraken Mbah iki Gedang niki Mbah Anah. Mbah Anah nuraken ibune Duha niki Bu Hasbiah. Bu Hasbiah niki garwane Ki Nawawi. Terus gadah adik malih jenenge Tolha. Tolha niku kawin kalih Musrifah. Musrifah niku pundi Watu Galuh. Watu Galuh. Nggih. Terus ndi anak jenenge Duha. Duha iku dadi maratuane Mbah Bolong. Mbah Bolong Nur Hadi. Mbah Bolong. Terus mun sewu nomor kali jenenge Mbah Fatimah. Mbah Fatimah ku digarwa Mbah Said saking Jogja. Saking Jogja. Lah Mbah Said ini keturunan saking Nur Khalifah Trenggalek. Nah niki gadah putra Mbah Hasbullah. Mbah Hasbullah gadah putra Mbah Wahab. Kita sampun Sumerep sampai tunggi Gus Hasib, Gus Rokib. Mbah Abdul Hamid kata putra Yai Soleh barang niku. Terus Mbah Nur Khadijah garwane Mbah Bisri Denanyar. Terus Mbah Abdul Rahim kata putra Pak Yaman niku, Pak ya Fatih, Pak Nasu. Terus kata adik malih namanya Fatimah. Digarwa Mbah Hasyim saking Kapas kata putra Yai Fatah. Ya Fatah Hasyim. Sakit lagi. Terus malih jenenge Mbah Abdul Syakur. Mbah Abdul Syakur niku garwo ping telu. Terus sing ragil niku juga nih kata. Termasuk sana niku sing ketok nih Pak Lut. Pak Lutfi niku. Pak Lutfi niku Joko Tingkir lagi sampe. Joko Tingkir niku. Pak Lutfi, Pak Harun, Pak Ainan. Oh, konangan kabeh. Nah, lajeng setunggal malih niki jeneng arape dereng konangan. Sing nomor telu niki, mapat. Pertama utane Beno sinten Said Ali, Abdurrahman, Abdul Jabbar. Nik arape niku mboten konangan. Konangan jeneng Jawa jenenge Pangeran Jenu. Pangeran Jenu niku tengriko terkenale Koro Pelang. Niki manggene tengene wetane Kecamatan Jenu. Wetan enten pondoke Paye Husen terus wetane. Niku tengriko terkenale Koro Pelang. Kalau perang niku sing mlangken Said Muhtar. Said Muhtar niku makome teng Banyuwarang ngendi ngoro niki. Banyuwarang. Said Muhtar ku nangken Ki Khatib. Ki Khatib niku makame teng ngene iki Dapur Kejambon niki. Nangken Ki Ali. Ki Ali nangken Ki Umar, Ki Ali makome teng ngene iki Weru niku, teng Weru. Ki Umar ku Kapas tapi makome teng Madinah. Mergo situ teng Madinah. Ki Umar nurangken Kiai Idris. Ki Idris ku nurangken Kiai Hasyim kalih Kiai Tohir. Kiai Hasyim ku nurangken Kiai Fatah.
Kita hirunakan Pak Yai Husni. Pak Yai Husni bulat ni bu. Pak Yai Husni bulat. Niki mengke saking sing kula critakaken niki insyaallah mengke sing kita parani nomor siji Sunan Pojok nggih Bluro. Sing nomor kali mengke Ki Ageng Tarub. Nomor tiga Lembu Peteng. Nomor sekawan Ki Ageng Selo. Nomor gangsal Ki Ageng Getas Pendowo. Nomor 6 niki nek enten wekdal teng Sunan Prawoto. Sunan Prawoto niku Adi Arya Penangsang. Lajeng kakange Syekh Jangkung niku sandingi mawon. Lajeng ngene Syekh Jangkung terus Sunan Kudus terus teng Jeporo Sultan Hadirin Ratu Kalinyamat Syekh Siti Jenar. Terus wangsul mengi tengene yang sambu teng Yai Baidowi, Yai Mangsur lan sanes-sanese. Mengi terus tengene Tuban. Teng Tuban niku jengene Pangeran Jenu. Putane Pangeran Benowo, nggih, Pangeran Jenu. Bakto saking niku menawi wonten kesempatan dateng Sunan Bonang nek mboten kesempatan terus wangsul. Sejati ini antane Sunan Bonang niku nek ngetan awale ngidul-ngidul niku sandinge rengel niku enten pelak pakah sandunge pakah niku enten Sunan Geseng. Nate pireng Pak Sunan Geseng niku ben murite Sunan Kalijogo. Nalika pengen dadi murite diincepi wit pring ditinggal ojo ngalih-ngalih naku durung teko sampai kelalen Sunan Kalijogo tugasnya kata bareng balik mun ditukuli pring sak dapur akhirnya pringnya diobong bareng pringnya diobong wangi melu gosong tapi gak apa-apa terus akhirnya dadi Sunan dari Sunan Geseng niku mulai etane Tuban tengene pakah kapan ning nganan teng Bojonegoro sadurunge nganan niku sadurunge pertelon niku enten jenenge Sunan Geseng. Nah, para bapak niki mbake perjalanan nggih kita ziarah kubur. Lajeng ziarah kubur niate sing sae. Niate sing sae, tata kramane sing sae. Jarak kubur niku asal saking hadis Nabi kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur fazuruha. Kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur fazuruha. Fa innaha tudzakkirukumul maut. Cara jawane aku tau nglarang sira kabeh ziarah kubur. Apa ziarah kubur kok dilarang? Ziarah kubur dilarang ku sebabe sahabat dereng pikantuk bimbingan carane ziarah kubur. Nggih. Mergi nek dereng pikantuk bimbingan cara ziarah kubur mengke khawatir keliru. Nek jaluk, mungkin kayak jaluk kuburan, tenung. Mulanya tiap-tiap wali kan enten peringatan. Jangan minta kepada mbah wali sopo, tapi mintalah kepada Allah. Itu salah satu dari bimbingan. Sebab kapan ini jaluk nenggune sing duwe kuburan. Niki nopo kenek jaluk dan Yai Sotik benate dawuh menawi kulo pengen niku nek neng kuburan sing ketok mung patokan nggih sing ketok mung patokan ora ketok arwahe ora ketok roe niku nek jaluk
boten kenek teng arwahe ngriku. Jaluke tengene Gusti Allah. Ning menawi ketok arwahe. Niku jaluk tulung teng arwahe niku kenging. Mbah kula sampean dongaaken ning ngene Gusti Allah ngeten-ngeten lho. Iku pareng menawi mun weruh arwahe. Nek roh patok-tok mboten. Dadi kula pengen dongaaken suwunaken dhateng Gusti Allah tegese tawasul. Nggih, dawuh sotik niku ngoten. Nah, para bapak nggih, terus niku krana durung oleh bimbingan ziarah kubur, sahabat niku dilarang ziarah kubur. Terus Kanjeng Nabi dawuh fazuruha. Cara Jawa ini saiki ziarah. Biyen tak larang, saiki ziarah. Alasannya apa? Alasannya fa'indaha tudzakirukumul maut. Kono ziarah kuburku bisa ngiling no seliramu, ngiling no maring kematian. Ngiling no maring kematian. Akhirnya terus mundi eling mati niku sunah mergo diperintahkannya Nabi. Diperintah aksiru min dikril maut. Ngakehno eling kematian. Di krono dadekno eling mati, wong niku eling mati suwae. Sampai kanjeng Nabi disuwuni pirsa kali Siti Aisyah. Ya Rasulullah, napa enten tiyang boten mati sahid tapi binjing dikempalaken kali syuhada. Tiang-tiang sing mati sahid. Dijawab Kanjeng Nabi, ono orang mati sahid tapi besok kumpulane wong syuhada, wong sing padha mati sahid. Sinten ya Rasulullah? Yaiku wong sing sedina sewengi eling pati ping 20. Nggih. Sedina sewengi eling pati ping 20. Nek wong sedina sewengi eling pati ping 20 niku nek per jam berarti ya 20 jam. Turune mung 4 jam. Nggih. Turune 4 jam meleke 20 jam. Setiap jam eling mati. Mengkune eling mati mesti wedi tinggal kewajiban, mesti wedi melanggar larangan. Nerajang haram mesti gak wani, ninggal wajib mesti gak wani. Iki nek mung eling mati. Mulane sunah memperbanyak eling kematian. Ditangeteng kitab Kifayatul Adqiya. Wong iku mbuh wiridan, mbuh sembahyang, nek gak eling mati, sembahyang wiridane gak sedep. Nggih. Sembahyange gak sedep. Nggih. Wiridane gak sedep, gak iso mandes ning jerone ati. Tegese terus pundi gak bisa menyentuh ning ngone ati. Tapi nek sembahyang utawa wiridan kok eling mati, mandes. Mesti nyenggol ning gone ati membekas kaya dene digambarno, kaya dene nutuk watu ngangge wadung. Ati ku nek kadung ngatos kaya watu. Kok dikepruk nganggo bata, ya batane sing hancur. Apane dikepruk nganggo gudir. Tambah gak nglabeti belas. Dikepruk nganggo wadung, nganggo petel, nganggo wadung niku lho. Kepruk, nah niku iso pecah watune. Semanten kuwi ati kula sampean kabeh wiridan, kok eling Gusti Allah mesti nangis. Dinangis semates semono jenenge nglabeti ning ati. Ifirlana ya Allah. Fa inna maghfirataka awsa'u min dunubina. Ya Allah, kula pengen ngapura Gusti, mergo pengapura pengen luwih jembar katimbang dosa kula.
Firhamna ya Allah fa inna rahmataka arjalana min jami amalina. Lebihkan welasi Gusti kranten kawelasan panjenengan lebih bisa saya harapkan daripada semua amal-amal saya. Ku kalih nangis, eling mati, mak sret ngoten. Eling mati. Insyaallah. Saban dikir la ilaha illallah al maujud fi kulli zaman. La ilaha illallah al ma'bud fi kulli makan. La ilaha illallah al-madhkur bikulli lisan. La ilaha illallah al-ma'ruf bil ihsan. La ilaha illallah al-aman al-aman min zawalil iman. Nawes eling ilangi iman, eling iman ya Allah. Nges eling pati, minta kaya apa berarti wong mati kok imane dicabut. Min zawalil iman. La ilaha illallah al-aman al-aman min fitnati syaitan. La ilaha illallah kul yaumin wa fishan. Nanti ambek eling pati, ambek eling pati ngoten ibadah niku masyaallah. Dene wektu ziarah ngoten niku kula sampeyan kabeh ambek maca tahlil ya Allah. Kaya ngene nikmate wong sing diparani wong akeh. Kalau moco-moco tengene kitab waliullah dawuh ziarah ngene wali-wali ku sing diziarahi sipate, sing diziarahi arwahe. Ora ziarah ning jasate. Nek jasate wali kuwi sajur, sajur. Dawe niku ngoten wali-wali ku jasate wis sajur. Sing diziarahiku arwae, sing diziarahiku sipate. Sipate wali syariat torikot hakikoe. Wali sifat kuat imane. Wali sing luman bermasyarakate. Iki koyok Said Qasim Sunan Derajat niku ajarane ya napa enten 10 nika kapan-kapan nggih. Nggih. Payungono wong sing kodanan. Payungono wong sing kepanasan. Ingonono wong sing keluwen. Klambenono wong sing kepudan. Panganono wong sing keluwen. Umbenono wong sing ketelak, tuduhno wong sing kesasar, tuntunan wong kang wuto, gendengen wong kang lumpuh. Nggih ngoten iku ilmune para wali. Di wong iku sing apik iku ora kok kepentingan awake dhewe. Mikirno ning ngene umat, mikirno masyarakat. Nek ana wong wuto tuntunan, nek ana wong kodanan payung ana, nek ana wong keputan klambin ana, nek ana wong ketelak umben ana, nek ana wong luwe pangan ana. Nah ngene iki. Ki sifat-sifate wali. Dadi sing kita ziarah iku niku kalih arwahe wali. Nek jasate wong ora weruh, jasate wis gak jasad. Jasate wis kaya kaya kayu watu ngoten niku jasate. Arwahe. Nah, kula nate nyuwun pesa dhateng rumah Yai Jalil. Yai Maulana Esak niku makome kathah.
teng Tuban, teng atas angin niku enten makome Maulana Ishaq. Wonten gisik Tuban sandinge Samarkandi niku enten Maulana Ishaq. Tengene mantren Paciran pinggir laut niku enten makome Maulana Ishaq. Tengene Gresik sanding Maulana Maghribi sanding Malik Ibrahim niku nggih enten Maulana Ishaq. Lajeng tengene Troloyo niku nggih enten Maulana Ishaq. Dawi Gus Dur pelosok gerang niku jerene yo Maulana Ishaq. Lah makom kathah wonten niku nek kita ziarah teng salah setunggal dos pundi yai. Yai Jalal dawuh roh iku tanpa batas. Ngaten tok. Roh iku manggone tanpa batas Yai Jamal. Niki kula pun paham. Tanpa batas ku tegese napa? Tegese roh niku sadurunge trompetan yang pertama, malaikat Israfil niku tasih berkeliaran para bapak. Roh niku tasih berkeliaran. Malah diterangkan tengene An-Nawadir niku tiap malam Jumat roh niku mulih teng omahe. Mulane wong biyen niku kapane dina Kamis niku kongkon resik-resik kiwa tengene omah. Kiwa tengene omah kon nyaponi sing resik. Omahe kon ngaponi sing resik, jedinge kon ngebeki. Wong biyen rapate ngerti akidah. Napa to, Mbah? Kok ora sik-sik jedinge. Mbok menawa kumbokmu teko. Mbok menawa mbahmu teko. Ngoten lho. Niki pancen tiap Jumat niku mulih ndeloki kondisi situasi rumah. Nek ndelok kondisi situasi rumah kok wong omah padha maca tahlil, padha maca Quran, padha salat jamaah, padha maca Yasin. Janazah niku bunga. Mbah kula, mbah sampeyan niku bunga. Tapi kapane sambang ning omah? Lah kok sing omah lentrik. Wis ora yasinan, gak jamaah, gak tahlilan. Ning ngarepe TV nangis. Awakku nangis. Nah niki soalnya manggone teng alam barzah niku para bapak niki masjid niku nginten alam barzah enten. Enten alam malakute, enten alam mulkine, alam syahadah, enten alam barzah. Nggih. Alam barzah niku nggone roh niku alam barzah. Alam gaib. Lan niku kapane dijarai? Bener serajan Sunan Bonang niku makame enten telu termasuk teng Tuban kalih tengene Lasem. Saman jare teng Tuban niku roe nggih teko ning Tuban. Jenenge didayoi rak yo mara to. Wong di omah didayoi nggih. Mane esak niku hakikate teng pundi roe duka nggih. Makame kataku ben petilasan. Sing Gresik sampean dugeni teng ngriku ziarah. Nggih teng ngriku Maulana Ishaq, nggih teng ngriku. Nggih. Wong bebas tanpa batas. Nggih. Rawuh teng ngriku malih Troloyo sampean ziarah, nggih rawuh malih teng Troloyo ngriku wong tanpa batas. Para bapak, kaya kula sampean kabeh awake niki nek teng masjid tambah beras omah sampean kosong. Kosong jasad sampean. Tapi nek sampean teng omah, masjid ngriki kosong saking jasad sampean. Tapi sukmo sampean teng pundi-pundi saged. Teng pundi-pundi saged.
Nggih tengeriki sukma sampean, tengeriko mengke sukma sampean, ulah ngalih sakit mawon. Lah roh niku nggih ngoten roh niku. Lah dawuh Kanjeng Nabi suwenehi ulama. Suwenehi ulama ku sebagian saka ulama iku nek nyawang wong sing disawang iku ketularan barokah ulama. Barokah kebahagiaan ulama niku nular ning ngene wong sing disawang. Nggih. Pramila menawi kula jenengan kok ziarah teng ngene ulama. Mbuh iku isih gesang apa iku sampun meninggal niku sami mawon. Sami mawon. Niku nek jenengan sampai disawang kali Sunan Ampel sing sampean ziarahi. Disawang kalian Sunan Derajat sing sampean ziarahi. Disawang kali Sunan Bonang sing diziarahi. Barokah ulama-ulama niku terus nular ning urip sing disawang. Nggih. Insyaallah kula jenengan tahlilan tengene makam niku. Kanjeng Sunan rawuh nyawang kula sampean kabeh oleh barokah. Barokah. Barokah niku nular, nular. Sing disawang. Nggih. Lan Imam Suhrawardi biyen niku ngoten kapan teng masjid niku ulama disawangi, nek ganti nyawang, ganti maneh, ganti. Ditakoni sampean kok ngoten to, Syekh? Iya, mergo kaya Nabi dawuh suwenehi ulama iku nek nyawang wong barokah kebahagiaan ulama ku nular ning ngene sing disawang. Ngoten ulama. Nah niki paedahe para bapak. Niki nek mboten ngantel sampean jajal. Saman di anak 6 lanang-lanang kabeh. Sing telu ku jajal, nggih. Niki saman jak sering dengene ulama. Sering dijak dengene makom-makom teng sarian-sarian. Kali sing telu aja dijak ning ulama, aja ning sarian. Saman jak dengene pemandian mawon enten. Pemandian, tempat rekreasi pemandian. Besok ini gede saman delok rak mesti beda. Mesti beda. Niki kanten barokah napa? Barokah penyawangi ulama niku wau. Nah niki paedahe ziarah kubur ta kriki. Nah, di samping niku tawasul. Nggih. Kanjeng Nabi dawuh tawasalu bi wa bi ahli baiti. Fa innahu la yuraddu mutawasilum bina. Tawasulo kowe kabeh, tawasul gawe lantaran. Jaluk Gusti Allah gawe lantaran tawasulo bi kelawan ingsun wa bi ahli baiti lan kawan ahli dalem ingsun. Ahli dalem kan Nabi ke keturunane Kanjeng Nabi niki. Min duriyate rasul sing jenenge dzawul wafa wasofa alusofa wal wafa niki ahli baite Kanjeng Nabi. Ahli sofa ku wong sing ahli bersih-bersih atine wal wafa lan ahli memenuhi janjine. Memenuhi janjine ning Gusti Allah. Janji ku lo bien ya apalah aku nu apa iku jenenge bukankah saya ini Tuhanmu rogi bala sahidna bala sahidna. Apakah saya ini bukan Tuhanmu? Bala inggi sahidna. Ini ku jenengi perjanjian. Perjanjian. Alusofa wal wafa. Ini ku ahli bete Kanjeng Nabi. Jadi ini tawasul nganggu Kanjeng Nabi, nganggu ahli bete Kanjeng Nabi, sinten
ahli sofa wal fafa niku nggih wali-wali niku. Sunan Ampel, Sunan Sunan, Sunan Sunan niku jenenge wali-wali ahli sofa wal fafa. Mulane Syekh Abdul Qadir Jailani nate dawuh idza sa'atumullaha fas'aluhu bi idza sa'atumullaha kapan nek kowe kabeh njaluk ning Gusti Allah fas'aluhu bi njaluk Gusti Allah lantaran ingsun lho. Kenapa Abdul Qadir Jailani kok kendel nganggo lantaran ingsun? Mergo Kanjeng Nabi dawuh dawe tawassalu bi wa bi ahli baiti. Ahli baiti fa innahu la yuraddu mutawassilun bina. Mergo wong ora bakal ditolak sing gelem tawaso kawan kita. Kita iku Kanjeng Nabi ambek ahli bait. Lah, Syekh Abdul Qadir Jailani termasuk ahli baite Kanjeng Nabi. Lainnya Syekh Abdul Qadir dawe tawas idza sa'atumullaha fas'aluhu bi. Aja diarani sombong, aja diarani sombong. Temenan. Soale Syekh Abdul Qadir Jailani termasuk ahli baiti Kanjeng Nabi. Aniku para bapak nggih paedah-paedah ziarah kubur. Mangke tata krapane sakdurunge kita lungguh maca dhisik salamullah ya sadat nika bareng-bareng nyepalut supaya usaha mutu kopi sing kathah iki salamullah ya sadat niku iki enek ketulisan palut sing gedhe-gedhe tulisane iki nggo difotokopi. Insyaallah ya sadat. Niate sing sae niate ziarah. Para bapak wali-wali niku nggih ulama, ulama. Kanjeng Nabi dawuh innallaha khalaqa tahtal arsy madinatan. Maktubun ala abwabiha manzarul ulama faka'ana manzarul anbiya. Sesungguhnya Allah menciptakan Madinah. Madinah itu kota. Allah menciptakan kota di bawah aras. Nengi sore aras gusaku nggawe kota. Kota min nur dari cahaya. Maktubun ala abwabiha manzarul ulama faka'ana manzarul anbiya. Sing sapa wong ziarah ulama nggih persasat padha karo ziarah para nabi. Ku tulisane ngoten tulisane. Manzar ulama faka'ana manzarul anbiya. Lah ulama sing diziarahi padha ambek ziarah nabi niku baik ulama ingkang sampun sedo utawi ulama ingkang tasih gesang. Ulama sing bener-bener ulama warasatul anbiya, ulama ulakhirah, ulama sing ndadekno ilmune kanggo sarana pendekatan diri kepada Allah. Tapi kalau ulama yang menjadikan ilmunya sebagai sarana untuk mengumpulkan harta-harta dunia, kepentingan-kepentingan nafsu, niku jeneng ulama udunya. Ulama udunya utai ulama su. Ulama su, ulama sing elek, ulama dunya. Wong sing gampang kena pengaruh kali dunya, kepengaruh kali dunya. Sanes niku sendidau nabi itabiul ulama fa'innahum surujud dunya wa masabihul akhirah. Manuto ning ngene ulama, mergo ulama iku dadi lampune dunya, dadi lampune akhirat. Niku ulama sinten? Bukan sembarang ulama, bukan. Tapi ulama ul akhirah, ulama billah. Ulama billah, ulama ul akhirah, alladzina yaj'aluna ulumahum dari atan litaqarrubi ilallah.
Jiku wong sing gawe ilmune digawe sebagai sarana untuk pendekatan diri kepada Allah. Iku sing kudu diikuti. Nek ulama dunia sama ngikuti katut pisan, katut pisan. Hati-hati ning akhir zaman kanya Nabi dawuh mengeta akhir zaman iku elek-elek umat iku ulama. Sirarul ummah ulama uhum, elek-elek umatku malah ulama. Rukuh dari ulama itu akan timbul fitnah, dan fitnah itu kembali kepada dirinya. Nggih sing hati-hati tengah akhir zaman, nggih hati-hati. Ora sembarang lho ke ulama kok ngono aku tak melu iku waca. Delok apa ulama akhirat apa ulama dunya. Titenane gampang kok tenane. Kapan ulama kuwi lumune kok digunakan pendekatan diri kepada Allah. Kan didelok amaliyae saben hari kan keto. Iku ulama akhirah. Nek ulama kok saben hari nggih pekerjaane napa tujuane kangge ngumpulno harta dunia, kepentingan-kepentingan nafsu, kepentingan pribadi. Iku ulama dunia. Nggih. Niki dawuh Kanjeng Nabi sing hati-hati, sing hati-hati. Ittabi'ul ulama fa innahum surujud dunya wa masabiqul akhirah. Yaitu ulama-ulama akhirat. Walau bapak ini tambahan-tambahan faedah pun. Ingat ini kini kadu ngomong lali jadi dilu macam 11. Aduh ngomong tuh selali. Kata koma di sana ini bujunya ini apa ini. Jadi leren-leren enggak leren-leren. Nggih ngaten mawon. Mugi-mugi mangke nggih. Sabtu pagi ben usahakan ngempat teng masjid mriki jam 6. Jam 6 ke jam itu sampun berangkat. Ingkang rumangsa mboten gadah kendaraan sing perlu daftar teng panitia monggo sampean daftar. Ken matusaken kendaraan. Nah, jangan sampun kagung kendaraan piyambak sama daftar aku daftar tapi nggowo kendaraan dhewe. Ngoten dadi penak mengke ngature penak. Niki perjalanan jauh mugi-mugi dipun paringi wilujeng nggih. Kali diusahakan kira mobil ya kira-kira mobil sing sing anyar-anyar ngono lho. Nah, aja mobil T120 barang L300 sih sing api-api bener. Soalnya kapan macet siji berarti macet kabeh, nggih, macet kabeh. Diusahakan mobilnya sing tasik sip, nggih. Mekaten para bapak lan para ibu, mugi-mugi nggih. Walaupun dengan suara yang serak-serak sing setengah muni setengah mboten, mugi-mugi diparingi manfaat dening Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim.